mengingatkan. Aslinya yang kuwi ta aslinya. Mas. Tak omong. Jambul. Soan yang daleme Pak Santoso. Mapan alamat ana Ndayu. Sumberharjo Romoko. Nyengkuyung kulawarga campur sari. Suara hati. Suara hati kang saking lalatan. Romoko. Pak Santoso. Kagungan hajat menika malah rame akan kan putri mantu Mbak Mughibah 28R Mbak Mughibah Rahmanti kalian Mas Ari Kurniawan leres urun dongo moga-moga jat kang ginelar bopo ibu Santoso manggil rahayu wilujeng ora nona langan sawit jopo amin. Dungo uga kangge mbak manten mbak Mughibah Mas Ari Kurniawan muga dadya keluarga ingkang bagya mulya mbak mas tentrem lan ayem sakinah mawadah warohmah keluarga sing pinaringan selamat dunya selamat akhirat amin. Muga-muga ndang entuk momongan ya mbak mas putra putri sing soleh lan solehkah amin. Pak Santoso ibu Larni ngaten sing kagungan hajat sak keluarga awet gagah awet sehat awet sing momong putra wayah tutuk sing momong anak putu amin. Rezekine kathah melimpah usahane lancar bakule pelem nggih lancar nggih pelem Mbak Larni iki bakul pelem peleme Mbak Larni melenuk wah kok pirsa napa sampean wis mustahil neng nggonku iki nggawa pelem kok nek pinten ya nek kira-kira petang kilo enek kae nggih tak insipi masyaallah pripun mas rasane kecut kabeh manis ta ya mestine nggih muga-muga pinaringan rahayu sedayanipun kang sami pareng rawuh sehat panjang umur banyak rezeki amin. Allahumma amin. Kadang penyanyi ono telu tiga mas tanjak ke kuwabeh siji mboko siji ngaten nganti ingkang saking Wonogiri leres Mbak Ningrum monggo ya Mbak Ningrum monggo Mbak Ningrum apa kok ketok gelo ngapa? Mbah Giono mika lho. Heeh piye? Pepunden kula Mas. Ngono. Heeh wong arep tak cedhaki malah wis kondur. Lah wong ya wis dicakete wis dijak salaman ngono. Lah aku kan urung patek marem. Marem iki kejaba salaman terus piye? Ya kudune lenggah sesandingan nek karo Mbah Giono ki. Nek wis lungguh jejer marem. Marem. Marem meneh yen gek sel. Kok kaya nggih ngaturaken wilujeng sampun Mbak Ningrum Kang Mas sarengan suara apa? Suara hati alhamdulillah ye, campur mas. Sari sae niki Mbak apik ya Mas sae suara hati muga-muga sing ngaturke lelipur iso katampi kanthi bingah katur sedaya para tamu amin malih keluarga Pak Santoso Ibu Pak Larni Parno. Piye ta? Pak Santoso, Pak Santo apa Pak Parno ta le? Pak Santoso. Lah Pak Parno ki sapa? Pak Parno ki sapane? Engkang pundi? Oh, niki anu. Apa jeneng tuwa? Oh, Pak Santoso jeneng tuwane Parno. Lah kaya panjenengan iki. Kowe iki jambul jeneng tuwane? Pawiro, Mas. Pawiro. Panjenengan, Mas. Sapa? Nek panjenengan ora aku tuwek. Ya tuwek. Mati ne Mas. Ya nganti tuwek kowe ora bakalan nyekseni aku tuwek. Sik kowe reneke kok ya. Kok ya ngono. Terno nek gareng ki ora bakalan mati. Ono cerita gareng mati. Mboten enten. Nek dadi gareng ku urip terus. Upama iki diperangke waro dalange iki ning eneng kene mati. Besok ditanggap ning kono gareng urip meneh. Urip meneh. Urip meneh. Angger mati urip Mas. Aku anggar wis mati urip meneh. Aku iso urip masalahe. Sebab e enek Mas. Sebab e napa? Aku duwe wong jero. Wong jero ngendi lho kok wong mati kok nganggo wong jero. Bagian endi Mas? Ora kenal kok tak SMS wonge. Nggih. Tak kei nomere WA-ne ya. Oh oke. Ya kok WA-mu lebok nang nggon WA-ku ya Mas. Iya.
piye ta iki? WA ning jenengan. Lah jarene kok tak WA. Lah ya WA-mu kok lebokno WA-ku. WA ning jenengan dilebokke WA ning Mbak Ningrum. Gak gelem, Mas. Lah kok iso, Mas? Kok iso? WA-ku kertune BPJS, Mas. Gak gelem. WA kok nganggo kertu BPJS nomor kuwi lho nomor HP. Nomor HP dikira WA-ku, WA-mu. Nggih. Mbak Ningrum. Nggih, Kang. Mas Jambul. Dalem. Tembange napa sing daturke? Monggo. Dereng wonten pamundutan. Dereng lagi mulai. Menika kalau wau pelok 6 sampun. Kanto Slendro? Saget. Arep Slendro pelok barang, pelok 6, pelok 5 menyuro monggo manut. Pelok 5 ku Puyono to, Mas. Enten lho, pelok 5. Enten. Pelok racing. Pelok racing ya entuk. Pelok wesi ya entuk. Pelok napa Slendro? Pelok Slendro dipun aturaken sesideman. Kula lagu senengan kula. Bawane ora apal aku. Ora apal. Sing apal wae ya. Gubuk Kasmoro. Oh nggih. Yeah. Gubuk Kasmoro. Sepira Mas? Mlaku-mlaku. Jajah milangoni. Mlaku-mlaku jajah milangoni. Aku karo kowe kegandengan. Dadi mlaku turut dalan gandengan tangan ya, Mas. Yeah. Wiwit esuk nganti sore. Lapa ora keju. Ya jenenge wong mlaku-mlaku lho. Lah nek kok ya kok esuk tekan sore gondek gocekan terus lho. Lho urung tekan tempat tujuan kok. Oh, dadi gandengan terus. Mlaku-mlaku ki ya tegese anggo sikil. Nek sing lanang ora numpak jaran. Ngempit jaran. Langit mandong tumiyong. Romantis. Udan gremis kang rewis. Badhe masuk angin gremisan. Mula terus leren. Oh ngaten. Jur leren sakwetara. Ana sajroning gubuk. Dadi mlaku-mlaku gandengan tangan. Wis kawet esuk teko sore mlaku-mlaku. Blalaki teko sore iki mendung terus gremis. Gremis. Terus leren sawetara. Nah. Tuwuh marang rasa tresno pas leren bareng kuwi. Terus tuwuh. Nah. Benih-benih cinta. Terjadilah. Terjadilah. Lah wong ya hawane ya pas lho Mas, udan-udan. Kan hawane ya mestine adem printang-printing. Dadi nek pomo diterjemahke bahasa Indonesia kuwi terjadilah sesuatu dan dalam bentuk tidak senonoh. Tidak senonoh. Mulam besok gubuk iki dadi seksi. Aran gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro ya Mbak, mangga diaturke. Jaman dhisik akeh gubuk-gubuk ana pesawah ki akeh. Saiki ra ana. Saiki anane omah. Kae biyen tak goleren nang cakak kebak tulisan warna apa tanda kasih sayang Mbak Ningrum. Oh,
sakroning ati tatan lungkung tansah merati aku kowe dadi karwo seragenan ya ngene iki kaya. Seragenane ya ngene iki. Suara hati. Muga-muga laris, laris, laris. Muga-muga laris tanggapane oke. Amin. Yogane ya nom-nom. Lah iki tuwek sithik pateni suara. Aja to, aja to. Iki suara hati iki tenan, Mas. Piye? Dadi personile kuwi iki nom-nom kabeh. Terus? Koyen nenek sing tuwek sithik pateni. Oga, ora. Sing aku ngelingke kanca-kanca suara hati, pomo ana yoga sing sepuh, pengrawit sing sepuh. Terus aja duwe cita-cita kok mecat pengrawit piye aja. Ditoke wae engko lak mecati dhewe ngono. Dadi ora usah dipateni engko lak mecati dhewe. Nyepeleke piyai sepuh ki dosa. Cah enom ki isone pinter mergonone piyai sepuh. Tegese dipateni ki piye coba? Dipateni kon leren nang omah ora usah nyambut gawe ndak kesel ngono lho nek raga tuwa ki kan diiman, diiman, diiman ragane. Sing penting cah enom wis diajari ngono terus sing tuwa diiman. Engko pokoke ya kon melu ora apa-apa tengok-tengok pengulung-ulung kabel kan ya ora apa-apa. Ya aja mesake. Calon ngagem anggota dewan peci, saking Iromoko. Oh, njin. Ya bar iki caosi to. Caosi wanci. Saking, mumpung kepanggih kalih warga masyarakat kok ya, ngono kuwi. Saking fraksi PDIP. Iya genah ya, cocok tak dukung Pak, aku ki ya jagoke lho Mas Jan iki. Sopo? Aku akrep maju dewan. Partene apa? Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Singkatane apa? Partai disingkat PDIP kuwi rak Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Terus nek aku Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Alon-alon tak aku wong tuwa disingkat. Nek partai disingkat P. Ekonomi E. Lemah L. Indonesia I. Dadi kuwi singkatane. Kuwi urung ana kok Mas, iki urung terdaftar aku kuwi jane ya. Kuwi apa singkatane aku iso gawe, sing ora iso gawe mung siji. Lah piye? Logone gambare njut apa ngono. Apa terus arep bongkokan ngono kae coba bayangno. Anu jane pomo pomo gambar ngono ki ya lagi arep. Iki pomo Aira liwat enek nggon Baliyo ngono mesti ra. Wah, kaya tau kenal aku mesti ngono Aira. Nah, aku ra ngono. Tapi aku nek ora tau kenal. Kok tau ndemok to aku ngono mesti.
Demok partene. Partene iki lho tegese tahu tak dumuk ngono lho. Pasang baliho, gambarmu ning rum gedhe ngono nang pinggir dalan. Dalah kena angin suwek pas cangkeme. Aplak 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 kena angin. Kaya terus suwek pas cangkem lho, Mas. Tahu kok ngono kuwi. Tahu aplak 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 ngono kuwi. Ayo, jaman aku ngewangi bikin kae. Piye? Korupsi bacok lak ngono to kae tulisane. Apa korupsi, korupsi bacok? Ning tikungan selo giri iki malah gambare dhek suwek nggon cangkem dibacok kuwi. Dadi kena arit ke mau. Tak dongake Pak Ari Sumantri. Pak Ari Sumantri nggih. Selalu diberikan kekuatan lahir batin sing nata masyarakat. Amin. Dadi dadi dadi. Amin. Amin nggih. Engko diparingi caosi wanci ya. Nggih. Sepera mas catatan sajroning ati tatan lunto tansah merati iyo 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 aku kowe dadi karwo maraka laran nang kubur asmara monggo monggo Bapak Mantri katuran riki tak aturi nyanyi Bapak Ari monggo mriki suara hati campur sari sing rencangi hey hey ae Bapak Ari monggo mriki aturan riki pak wancine selak bengi yo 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 iki wakilmu saka PDI biayine bagus tur seneng mari biayane bagus tur seneng maringi. Maringi apa? Maringi pitutur, maringi pitulungan. Nah, maringi pitulungan kanggo masyarakat mergo beliau kuwi calone wakile rakyat. Rakyat. Oh, tak kira yen kari dhewe seneng maringi, mari. Aja ndremis. Rasa mbok benake ngono kok seneng. Monggo Pak Ari. Diaturi jumeneng, diaturi jumeneng malah warga masyarakat. Aku iki kan ya ora penak nang ngene iki lho, Mas. Kite ngeyer mentok. Ngene iki lho, Mas, aku kan ya ora penak. Ayo pengen dadi apa ora manut aku ngene-ngene. Nek pengen dadi manut aku kene. Nah, ngono kok angel men to. Aku ki tak rewangi adakono doh kene iki arep golek iki kok kene-kene. Nah, mike caoske tukang tip, tukang tip, tukang tip rene, heeh. Tukang tip ya rene, heeh. Oh, ya. MC ya Mas ya. Nggih. MC kok tukang tip piye to? Selamat sore Pak Ari Sumantri. Nggih. Sehat, Pak? Alhamdulillah. Sibuk napa niki, Pak? Kampanye ngono. Kok sik to. Kok kaya kowe iki Bu Mantri ngono apa piye kok? Aku rekake anu jubir. Jubir iki juru bicara. Juru bicara ning bagian wong cacat kae dadi ki ngene-ngene kae lho, ngene-ngene kae. Ora ngono kuwi kari dhewe kok rapi ra ngene bareng. Juru bicara. Paring pangandikan kangge marga masyarakat nyuwun doa restunipun, Pak. Oh ngoten nggih. Wis pokoke nanti warga masyarakat Iromoko semuanya sukses, nanti jangan lupa coblos saya nomor piro Mas kae Mas? Nomor 11. Oh, partai ekonomi lemah ngono tuaku. Aku jubir lho, aku jubir. Nggih. Anu Pak, napa ngaturke lagu napa Pak? Napa? Napa ngertok ngaturke lagu?